pangantian rina itu mati dikantuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wiwit dunya tumekeng belahan dugi wis dugi ugian ingkang pinuju. Setoyo petang baru jiring sakit bapak Retoyo pripara baru Teman-teman kekanto Romolan budak terjadi bercili bercilakan Paktik saspikan panggono Gogo Langwasto Sanggan pangan lantapan Tanduk jauh batin Uji tingkat lebih katentreman jroning nala marang Rama kapurwakan hanyutun asmani Gusti Kapolas ugi moga asih gendut indah galiatan bagus atam Kedati dodok langsa depok sowan wonten ing ngarsa Rama gendut sak mati nyuwun idilan pangestu Tudya anggenipun hambangun bali wisma sak mati boten badhe singklar saking angger-anggering fikih boten badhe singklar saking angger-anggering agami boten Gusti kang Maha Suci tetep emun dumateng Rama lan Ibu Bapak lan Ibu genduk sampun sampun panjenengan ageng dados putri mantu ananging panjenengan ageng dados putri